Iki misale anggap mawon sirah. Kan dicekel ngeten. Terus mutere nganan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amidana bi asrarihi wa akhlaqihi wa anwarihi wa akhwalihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babuma utawi iki iku bab kang mertelakake perkara utawa kang mertelakake barang utawi iki iku bab kang mertelakake barang jaa kang teka apa ma fi imamati Rasulillahi ing dalem surbane Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dadi niki bab ingkang mertelakake, ingkang jelasake terkait dengan imamah atau surbane Kanjeng Nabi. Jane terkait dengan surbane Kanjeng Nabi niku kuwatah wernane maceme. Ana sing model kados Yai Bukhin. Yai Bukhin mawon wonten dua bentuk. Nomor setunggal wonten kliwire, nomor kalih mboten. Wonten sing model kados Syekh Yusri. Syekh Yusri niku nggih wonten kliwire pendek terus ingkang nomor kalih wonten kliwir sing panjang yo diubetke. Wonten sing model kados Yaman. Wonten kliwire tapi nikine berondak kaya ana undak-undakane. Habib Yaman kan ngoten kuwi. Berlapis-lapis kaya ngundak lapis ngoten ki lho separone. Terus Habib Umar kan ngoten kuwi. Macem-macem pokoke. Wonten sing namung sampirke. Tapi ketika dikatakan imamah, surban itu kan macamnya kata. Nek dikatakan imamah berarti digawe udengan. Nggih. Berarti nek jenenge imamah niku damel udengan. Nah niku. Lah ingkang mangke ijazahan niku miturut hadis niki mawon. Artinya model kados ingkang dijelaske ten kene hadis niki. Modele piye? Nah niki mangke diwaos sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana wis nyeritake ing kita sapa Muhammad bin Basyarin. Haddatsana wis nyeritake ing kita sapa Abdurrahman bin Mahdi. An Hammad bin Salamah kariwayataken saking Hammad bin Salamah. Haddatsana wis nyeritake ing kita sapa Mahmud bin Ghailani, sapa Mahmud bin Ghailan. Haddatsana Waqi'un sapa Waqi' an Hammad bin Salamah saking Hammad bin Salamah. Mula bare Hammad bin Salamah wonten hae tegese dua jalur. Hammad bin Salamah niku wonten sing jalur pertama beliau mendapatkan hadis saking Abdurrahman bin Mahdi. Ingkang riwayat sing nomor kalih Hammad bin Salamah angsal saking Waqi'. An Abi Zubairi saking Abu Zubair. An Jabirin saking sahabat Jabir bin Abdullah. Qala dawuh sinten? Jabir. Dakhala wis manjing sinten an-nabiyyu Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknane sholat mugi-mugi tambah rahmat takdim Allahu sinten Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wasallam lan mugi tambah keselamatan sinten Allah ing atase Kanjeng Nabi. Nek cara dawane nggih sallallahu alaihi wasallam Allahu alaihi. Nek cara didawak nggih. Dakhala Nabi ten pundi? Makkah ana ing kota Mekah. Makkah niku mboten angsal ditanwin. Diparingi al wae ana sing mboten maringke. Soale nek al niku kan dadeke khusus. Padahal Mekah niku harapane barokahe sumrambah umum barokahe kan ngoten. Mulane seringe kan Makkah nek Madinah wonten al. Tur nomor kalih nek Makkah senajan tanpa al niku pun makrifat.
Soale gak ono kota liyane sing diarani Mekah. Beda nek Madinah. Madinah niku kan jeneng maknane wae kota. Mula harus ada al. Al Madinah berarti kota sing dimaksud Madinah Kanjeng Nabi. Nek Makkah kok diparingi al suul adab, ora ana kota liyane. Mula nek ana kota kok jenenge Mekah, padahal duduk Mekah Ka'bah kuwi mau. Oh, titeni ngono wae to. Titeni. Nah, mula kok mul nek gawe desa aja dijenengi desa Mekah. Nggih, desa Mekah. Dadi Mekah niku wis makrifat. Yaumal Fathi ing dalem dina Fathu Makkah. Ing dalem dina Fathu Makkah. Fathu Makkah terjadi kapan kemarin? Tanggal pinten? Yo, winginane Fathu Makkah. Nah, tanggal 20 kok 28. 20 Ramadan tahun 8 Hijriyah. 20 Ramadan tahun 8 Hijriyah. Nah niku mulane kaya penjelasan sing kala wingi tanggal 20 ki biasane bocah pondok. April mulai selikur ben ngalap berkah. Fathu Makkah yoan. Fathu Makkah lah seneng-seneng, mulai seneng. Yauma fathi ing dalam dina Mekah wa alaihi lan iku tetep ing atase Kanjeng Nabi imamatun utawi imamah tegese surban saudau kang ireng. Maka mboten pareng di apa jenenge tanwin. Sauda mboten pareng di tanwin. Niku nek tenggene nahwu kasebut isim ghairu munsharif. Isim ghairu munsharif niku isim kata benda yang tidak boleh ditanwin karena ada penyakit. Penyakit itu jenenge ilat. Ilat iki penyakit. Ilate Mulyanto, penyakite Mulyanto. Lah wazane Mekah niku ilahe napa? Makkah niku ilahe napa? Asma, ngalam asma, nama karo apa? Tak. Nggih. Dadi Mekah niku alam asma kalian tak nis. Beda nek sauda niku wasfiyah karo wazan fi'il. Apa kuwi penting tahu? Penting tahu krungu ana isim ghairu munsharif. Jadi saat itu sahabat Jabir bin Abdullah ini ku mirsani ketika Fathu Makkah tanggal 20 Ramadan tahun 8 Hijriah, Kanjeng Nabi masuk Mekah memimpin para pasukan niku ngagem imamah tegese surban sing diudeng-udengke warnane hitam. Warnane hitam. Ketika sampai ke sana, sampai di Mekah, Kanjeng Nabi mboten perang. Tapi kan kondisi Mekah genting, soalnya waktu itu awalnya dikuasai kafir Quraisy sampai jero Ka'bah kakah halah. Kanjeng Nabi mau ora ten Mekah. Ora ten Mekah ngejak pasukan sing kuat. Ning ora oleh perang. Sampai-sampai ketika Sayyidina Umar berteriak, "Al-an yaumul marhamah." Al-an yaumul malhamah. Hari ini adalah hari wong Mekah bingung kabeh wedi. Wong Mekah kafir niku wedi soalnya pasukane Kanjeng Nabi besar langsung kuat. Nah, sekira Kanjeng Nabi munggah tempat sing agak tinggi. Ayyuhal hadirun al-an laisa yaumal malhamah. Walakinnal an yaumul marhamah. Sekarang bukan hari pembalasan, tapi hari ini sekarang ini adalah hari kasih sayang. Wong Islam hari kasih sayang itu 20 Ramadan tahun 8 Hijriah. Kok ana wong Islam kok muni Valentine? Apa? Valentine jare. Valentine tanggal piro kuwi? 14 Februari. Berarti ora pantes dadi wong Islam. Ora pantes dadi wong Islam. Wong kuwi Valentine kuwi meringati pendeta gek di penjara dhewean nangis. Intine kan ngoten kuwi.
Nangis-nangis terus ada yang mengasih sayangi. Bahasane lah ngono kuwi. Nek pokoknya ada riwayat banyak cerita lah, tapi yang paling utama Valentin itu nama seorang pendeta. Ngono kok wong Islam anut-anutan 14 Februari. Mboten Valentin iku gak oleh wong Islam. Kasih sayang kuwi kudune tanggal 20 Ramadan, malam selikur. Mulane kenging napa nok Jawa akhirnya teko dianggap Lailatul Qadar. Mbah Lailatul Qadar kapan sing penting malam selikur mesti rame-rame acara. Mesti. Gitu, selikuran. Lah krana kula duwe kiai malam selikur, Mbah Yai nate dawuh, pokoke malam selikur kok sapa wae nderek dikra haul, nderek haul ten kene pondok, insyaallah bakal ditotok kalih abuya bahasane Mbah Yai Mas Bukin. Kalih abuya Sayyid Muhammad uripe sak keluargane. Mula kula nek ben malam selikur mesti wis ana undangan apa ae tak tinggal. Waktu ini Kanjeng Nabi ngagem napa imamah hitam. Kenapa? Karena fi halati syiddah. Fi halati syiddah dalam keadaan yang genting. Mikire Kanjeng Nabi kali kanca-kanca kali para sahabat kan, iki wong kafir Quraisy koyoke kemungkinan ya menghadang wong Abu Sufyan saat itu sebelum masuk Islam iku menghadang Kanjeng Nabi. Oh, tapi ternyata mboten malah banyak yang masuk Islam karena Nabi mengungkapkan al-an yaumul marhamah, hari ini hari kasih sayang. Sampai diabadikan dalam Quran. Fabima rahmatim minallahi lin talahum. Walau kunta faddan ghalidul qalbi lang faddu min haulik fa'fu anhum wastaghfir lahum. Andai kata bukan karena kasih sayangmu, maka mereka pasti akan menolak kehadiranmu bahkan agamamu. Tapi sebab kasih sayangmu, semuanya pada pada minta maaf, pada masuk ke Islam. Mulane fa'fu anhum wastaghfir lahum, dadi wong sing seneng ngapura. Bar ayat niku mandhap langsung turun ayat idza jaa nasrullahi wal fath. Fajar. Mangan wae. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi ketika datang pertolongan Allah berupa banyak orang yang berbondong-bondong masuk Islam. Wal fath dan penaklukan kota Mekah. Wa ra'aitan nasa dan engkau melihat banyak orang yang yadkhuluna fi dinillahi afwaja, berbondong-bondong masuk Islam. Fasabbih mongko ngucap tasbih subhanallah. Nek ndelok bahasane ngeten, Kanjeng Nabi diemutke Gusti Allah, awakmu mirsani, jenengan iki mirsani Mat Muhammad apa ketakjuban. Para menungso berbondong-bondong napa masuk Islam. Nek ana hal yang takjub ngono ki maca subhanallah. Awak dhewe duwe kanca sing menakjubkan kaya ngene iki, gak ana liyane. Liyane do ngrungokke iki mangan sampai engko lak entek delok ento. Nek duwe kanca kaya ngene aja subhanallah. Ayat kursi. Astagfirullah. Astagfirullah ya Allah. Aja innalillah. Mangkene innalillah engko dikira iki nggone Gusti Allah kabeh akhire dientekke. Oh, milik Allah, maknane beda nek ketemu wong siji iki pokoke. Mulane kudu diistighfari. Astagfirullahaladzim. Haddatsana Ibnu Abi Umar wis critake kita sapa Ibnu Abi Umar, haddatsana wis critake kita sapa Sufyan an Musawiril Waraqi saking Musawiril Waraq an Ja'far bin Amr bin Khuraish saking Ja'far bin Amr bin Khuraish an abi saking bapake Ja'far tegese Amr bin Khuraish
Kala dawuh sinten? Ja'far. Ya Amru bin Hurais wong kala dawuh sapa abihi kan ngono to. Ra'aitu wis ningali sapa ingsun ala roksi Rasulillahi ing atase mustakane Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam imamatan ing surban kang den udeng-udengke. Imamatan ing surban kang den udeng sauda kang warnane ireng. Mayustafatu min hadal hadis, dua hadis ini 107 kali 108 gadai faedah nomor setunggal. Jawazul lubsil imamah asyauda wasyab asyauda. Boleh hukumnya. Sing kesunahane kan ngagem imamah. Tapi nek masalah warna hitam itu hanya boleh orang sampai kesunahan, tapi boleh memakai apa surban sing diudeng-udengke, bahkan wasiap asyauda boleh memakai baju warna hitam. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi juga memakainya. Selain itu, yang nomor kali, la bisa Ali bin Abi Thalib wa Hasan bin Ali imamah wasiaban imamatan wasiaban saudaa. Selain Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali kali Sayyidina Hasan. Sayyidina Ali kali Sayyidina Hasan. Niku napa nggih sering, bahkan warna favorit beliau niku warna hitam. Sering ngagem pakaian hitam, ngangge jubah imamah hitam. Mula keturunan Sayyidina Hasan rata-rata sing tenggene Iran niku kan keturunan Sayyidina Hasan asline. Rata-rata keturunan Sayyidina Hasan niku sering nganggo imamah hitam. Jadi jenengan jangan salah ketika orang yang jenengan anggap Syiah di Iran itu kadang imamahnya seringnya ireng. Bahkan di Iran itu kan ulama terbagi dua. Ulama yang Syiah terkenal ngagem imamah hitam, yang Sunni ngagem imamah putih. Jane gak masalah kuwi asline. Asline mboten masalah nih. Bisa jadi seringnya yang hitam itu mungkin keturunan Sayyidina Hasan, yang putih mungkin keturunan Sayyidina Husain. Bisa jadi. Wallahu alam. Wallahu alam. Sing penting jeung Nabi nate ngagem hitam, ya nate ngagem putih. Bahkan wonten riwayat jeung Nabi nggih ngagem hijau. Ngagem hijau. Mulane sing nomor 3, faedah nomor 3, al imamah asyaudau iku fi halati syiddah. Munggu ulama Ahlussunnah imamah udeng-udeng hitam itu biasanya fi halati syiddah. Dalam keadaan genting. Dalam keadaan genting. Genting niki maknane kathah. Jenengan gek sakit gerah. Kok lorone sirahe mumet, udeng-udengi ireng. Cangkeme gek loro kaken mangan, supeli ireng. Mati wis tau mati. Oh, apa pengen dicojajal? Mboten yo iya. Awake rada ngregesi kemulan ireng. Nek mboten ireng, burdah niku lurik. Sorban sing loret, sing garis niku ati sorban garis-garis utawa warna disiddah. Mulane perang Badar niku Kanjeng Nabi ngagem udeng-udeng ireng. Nah, tapi kemudian Gusti Allah merintahke malaikat datang ikut berperang. Ben bedake iki menungso iki malaikat nganggo putih. Udeng-udeng putih. Tapi jubahe malaikat ijo. Jadi akhirnya 3 warna itulah sing napa? Sing masyhur. 3 warna itu yang masyhur. Nah,
Wah, kohmul kok oleh sing ijo. Ya alhamdulillah kuwi bejo temenanan. Kudune senajan sing duwe ngiklaske sing kudu ning rumangsane sing diwehi. Kok isih matur suwun iku berarti semua arane dolim ya monggo, kok iya ora njawani ngono lho maksudnya. Pengakuan. Nomor sekawan. Labisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ibadah wa fit ta'lim wa ta'allum al imamah al baida wal khadra. Dalam mujahadah, dalam ibadah, dalam ngaji niku Kanjeng Rasul sering ngagem putih atau hijau. Putih atau hijau. Ya, mulane kaya Thariqah Qadiriyah, Qadiriyah Naksabandiyah niku sering ngagem hijau. Diwaca riyen kok. Hadasana wis nyitaken kita sapa Mahmud bin Ghailana. Wa Yusufu lan Yusuf ibnu Isa. Qala dawuh sapa karone Mahmud lan Yusuf. Hadasana nyritake ing kita jare karone mau to nggih. Hadasana nyritake ing kita sapa Waqiun Waqi'an Musawiril Waraq saking Musawiril Waraq an Ja'far bin Amr saking Ja'far bin Amr bin Quraisy an abihi saking bapake Ja'far tegese Amr bin Quraisy. Isine dawuh anan nabiya setuhune Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khotoba iku khutbah sinten Kanjeng Nabi annasa ing menungso tegese khutbah annasa ing ngajenge menungso walaihi lan iku tetep ing atase Kanjeng Nabi imamatun utawi surban kang di udeng-udengke sauda kang ireng. Faedah hadis nomor 109 iki. Al-imamah sunnatun fis shalah wal ibadah. Al-ukhra litajammul. Nganggo imamah surban sing diudeng-udengke niku kesunahan. Bahkan mustahab, kesunahan sing diremeni kalih Gusti Kanjeng Rasul. Di dalam apa? Di dalam sholat dan ibadah yang lain. Ibadah yang lain tegese ngaji ya ibadah, mujahadah ya ibadah. Kapan maneh nganggo imamah nek ora pas wae ngaji. Ameh nang omah nggo imamah ya ora mungkin kok langsung tanggane lho ana walid anyaran. Ngono lah ya repot. Ya. Engko metu-metu salat nang mburi kon ngimami. Gara-gara nganggo udeng-udeng, ya. Mono sawah nggo udeng-udeng dikira apa wong edan anyaran. Lho mula mumpung ngaji nek ketemu kancane dhewe. Monggo meh dipraktekke. Mini raketan mbuh sekali lah tahu dipraktekke. Nah, iku kersane napa? Berkah. Iku sunnah mustahab. Nomor kali wa kadzalika sunnatun fi halatil khutbah. Begitu juga sunnah ketika sedang keadaan khutbah. Nek duwe mental. Nek ora duwe mental ya ojo pisan-pisan. Khotbah nggo imamah ndredeg misale. Wah, ya. Sini wis ndredeg ngene-ngene krana ndredeg. Salah. Lah khotbah niku nek saged niku tetep dipilihi. Ora sembarang. Tur ya ojo ora gelem khotbah kabeh. Engko mentang-mentang wah abot yo mending aku ora usah khotbah. Kok khotbah salat wae abot kok. Asline lho. Salat wae abot. Hadasana nyitaken kita Harun bin Ishaq sapa Harun bin Ishaq Al-Hamdani.
Haddatsana Yahya bin Muhammad Al-Madani an Abdul Aziz bin Muhammad an Ubaidillah bin Umar an Nafi an Ibni Umar qala. Maknane padha ya an iki berarti kariwayataken saking kariwayatake saking sinten. Kana ana sinten an-nabiyyu Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idak tamma tatkalane ngudeng-udengke surban sinten Kanjeng Nabi. Sadala mongko ndawake pucuke sinten Kanjeng Nabi imamatahu ing surbane Kanjeng Nabi. Baina katifaihi ing dalem antarane entong-entongan. Nah, ing dalem antarane entong-entongan loro. Kala dawuh sinten Nafi wa kana Ibnu Umar lan ana sapa Ibnu Umar yaf'alu iku agawe sapa Ibnu Umar dalika ing mengkono-mengkono sadala imamatahu baina katifaihi. Kala dawuh Ubaidullah sinten Ubaidullah. Ra'aitu ningali sapa ingsun Al-Qasim ing Qasim bin Muhammad wa Saliman lan Salim yaf'alani iku agawe karone Qasim lan Salim. Dalika ing mengkono-mengkono sadala imamatahu baina katifaihi. Hadis niki riwayate saking kuwatah. Soalnya haddatsana Harun. Terus kola niku Ibnu Umar. Ibnu Umar kan nggih putrane Sayyidina Umar. Isik malih kola Nafi. Isik malih napa? Kola Ubaidullah. Mirsani Qasim putrane Kanjeng Nabi. Sayyid Qasim. Mirsani Salim. Sayyid Salim. Lho itu kedua-duanya memakai seperti itu. Bahkan Ibnu Umar ya ngagem udeng-udengan, ngagem imamah surban, tapi wonten udbah. Apa? Udbah ki apa? Udbah kuwi sadlul imamah. Sadlul imamah baina katifai. Baina katifen niku udbah. Udbah ki intine ngene, kunciran. Dadi nek nganggo imamah ana kuncire ki nang tengah baina katifen di antara wiliket loro. Jadi ada riwayat ini mengatakan kesunahan memakai imamah niku wonten kuncire. Wonten kuncire. Mayustafatu min hadal hadis. Faedah hadis niki nomor setunggal. Sunnatul udbah. Sunnah ngangge imamah kok wonten kuncire. Miturut hadis niki. Nomor kalih afdhalul udbah niku saddu tarfil yamin tabarukan. Sing digawe kuncir niku kudune napa? Kudune mari ngono apa ya? Surban sing meh digawe udeng-udenge terus diarahke ke kanan. Diarahke ke kanan. Jadi misalnya misalnya ngene. Nah, iki misalnya anggap mawon sirah. Kan dicekel ngeten. Terus mutere nganan. Niku kesunahane. Nah, dadi ngene. Nah, yang kebaik sirah. Nah, mutere nganan. Kan. Mangke kula nggokke setunggal-setunggal. Nomor 3, aqallul udbah arba'a asabi. Kuncirane niku paling sedikit iku 4 jari. 4 jari wonten sing nafsiri 4 jari niku niki. Ora patang jari ngene iki iwak lele lah. Utawa iwak jair, ya ora? Wah, aku oleh iwak patang nyari. Ane patang nyari sakmene mau ngincir iki. Iki kaya apa ngene iki? Patang nyari. 1, 2, 3, 4. Nah, berarti sakmene. Niki kanggone
imamah sing boten patek dawa. Kesunane ngeten iki. Utawa imamah sing nikine ten tengah, bainal katifen. 4 jari niku 4 jarine dhewe. Oh gak patang nyari ngene ya. Injek Pak Jair. Tapi nek kanggone sorbane dawa kados dene riwayate Syekh Yusri niku 4 kilan. 1, 2, 3, 4. Nek kanggone sorbane dawa. Sehingga napa? Badhe sorbanke ngeten niki utbae mboten bainal katifen. Tapi di di ngeten ke. Mangke wonten riwayate dhewe hadise, tapi mboten kitab niki. Mulane mangke mboten nganggo sing niku. Tur iki butuh sorban dua paling mboten 3 meter. Lah nek mung sakmene, ikine 4 kilan, iki urung sempet muter. Mahfum nggih? Nah, berarti makna ten mriki krana kuncire iki mau utbae sadlul imamah bainal katifene iku diantara kedua weliket nggih berarti ikine 4 nyari jari telunjuk. Jari telunjuk. Niku tabarukan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saged dipahami? Saged. Nah, niki nek ana nek ngerti sanate, ngerti riwayate niku ameh nggo ngene iki ya pede-pede wae ora anut-anutan. Mboten anut-anutan. Haddatsana citaking kita Yusuf bin Isa, haddatsana Waqi'un, haddatsana Abu Sulaiman wa huwa Abdurrahman bin Ghasil an Ikrimah. Saking Sayyidah Ikrimah. An Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu an. Anan nabiyang setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khotbah iku khutbah sinten Kanjeng Nabi an-nasa ing ngajenge menung. Oh. Wa alaihi lan iku tetep ing atase Kanjeng Nabi. Asobatun utawi surban kang kaiket utawi surban kang kaiket dasmau kang nglengo. Asobah kaya imamah. Asobah niku kaya imamah. Ngene imamah niku kan umum. Udeng-udengane ngene iki meh ana kuncire meh mboten kan iso imamane. Asobah niku mesti ana iketane kuncir. Ai udbah asobah. Dasmau kang nglengo. Tegese napa? Jeneng Nabi niku seneng ngagem minyak wangi niku sampai rambute rekmone niku diminyak wangeni. Sampai disurbani ngeten iki niku ketok nglengo. Bekas. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi menghormati sirah, menghormati mustaqo, menghormati rekmo. Nabi menghormati. Atosipun faedah hadis niki kita sebagai umat Islam disuruh menghormati kepala, disuruh menghormati rambut. Nek ora duwe minyak wangi kanggo minyakan rambut ya minyak rambut asli. Ora duwe ya minyak dan Lah ngurmati mustaka, ngurmati sirah. Awak dhewe niku salah satu kesunahan nek mlebu kamar mandi nganggo penutup kepala. Meh petisan monggo, penting petise ora ono logo nak Rasulullah. Wes petis putih, petis ireng monggo. Meh topinan monggo. Nek komul wingi jare meh helman tropo. Nek kamar mandi. Dadi ngeden kan koyo ngono ki to. Bayangke komul ndodok nganggo helm. Lho sunah kok. Sunah. Sunah. Lho ngono ki kelakon bar ngaji ngene iki jaman nang pondok. Kuwi ana kene ngantri suwi ana apa kok iki sing kok ana swara-swarane. Jebul aja kanca santri nyelelek kan kuat. Begitu rampung apa ngenteni nggo helm pian. Apa ngenteni sik balapan Vespa. Ya sempet-sempete buka lawang padahal isih
sing ising. Lho cah pondok ngono ki biasa. Wis. Ancen drudak kabeh. Ya jenenge pengalaman ngoten kuwi. Dadi apa bar ngaji dipraktekke. Iki cah pondok. Ning yo karo guyon dengan ekspresinya masing-masing. Nah, jadi faedah hadis niki nomor setunggal, Kanjeng Nabi sering menghormati kepala, sering menutup kepala. Terlebih di tempat-tempat yang buruk niku disunahkan menutup kepala. Nomor kali disunahkan memakai minyak rambut. Nek iso nggo minyak wangi. Mulane nek minyak wangi aja di pamerke tok ngaji digawa, jaluk koncone ra oleh, tak jaluk sedelok wis nok kene ilang. Dilebokke neh. Ya Allah. Kok eman-eman, nggih berarti ngagem minyak rambut. Kok larang minyak rambut nggo jlantah. Mosok kok ya nggo jlantah. Nah, berarti mangke surbane teko dianu minyak sih, nek mboten beto minyak nggone kohmul isih kebak. Siap. Siap. Dan nek surbane Kanjeng Nabi mawon ngantos dasma. Artine kan sampai ketok kileng-kileng minyake surbane. Berarti rodok kathah butuhe ya. Oleh apa ora? Regane surban karo minyak kuwi isih larang. Ora oleh tak peksa. Kena kowe pokoke. Nah, nggo diwaca riyen.